rungokno tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, فإن معرفة صفات الله iku لا تعرف إلا بالسلوب. Saya masih ingat, beliau mengendikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jama'i salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, منتهى عقلنا, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramadan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nontonan. Misalnya saya bilang, rumah mas, biasanya nak ilmu logika itu sak karepmu dhewe. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, kowe latihan, latihan cerdas, ojo latihan lugu, yo. Dene ora tau mikir, pokoke dene urip tawakal ngenteni mati, ngono tok dene pura-pura wali, gayane gaya wali dene, mau mikir gaya wali. Mau mikir gaya napa? Ya nak wali tenan ora apa-apa, nak pancen males mikir terus piye. Nah, kula ya para pangeran tapi gelem mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah nak gak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecah lah nak ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Eh, takbir. Kok nyari Mustafa. Gerti ya mikir bae kan nyari Mustafa. Ayo to wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Wis wis. Ya apik ngono kanggo calon wali apik. Syaratnya wali ora mikir. Dan jare Mbah Mun, kowe geman hak pengen dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke gak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Dadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dianulir, gampang anular. Ketuane ra setuju iso di PHK kan sing wali-wali. Enak wali kok jalur ilmu sudah dadi kutub. Nah, pertanyaannya adalah, yang penting itu jare saya Trump dan Al Budi, yang penting kowe iku muni ana sebabe. Ngono ya, yang penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu أصل الموجودات atau مسبب الأسباب atau واجب الوجود. Mergo nek kowe darani alam raya iki misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, gak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi iso wae sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sida Allah, sing Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sing ora sida Allah, sing Allah sing sedurunge iku. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya itu piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh mohal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge Allah lebih dikenali بالسلوب apa? بالسلوب dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut واجب الوجود daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Itu jenis بالسلوب. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa muhale daur mek tasalsul. So, kita usah mikir daur tasalsul malah bulat meneh. Paham ya? Jadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget. Misale kula sakniki urip, rungokno ben. Aku saiki urip, iso bernafas, iso ngamuk ruhin, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek ruhin barokah ngurangi dosane nambahi derajate. Jajane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan stokku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Dadi tak kekno. Jane ora ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah itu ngono cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya. Ganjarane ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 98. Cek susuk. Jadi aku mau ana totalane lah. Ngono. Karena aku mulang rukin ganjarane 100, ngenyek Mustafa paling siji lah, gak nganti loro. Berarti cek piro 99. Tapi nek ngenyek Mustafa langsung dosa tok, kan kowe ora mulang dene. Jadi kau jadi roh aku ora oleh gitu. Ayo rungokno ya. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Ya napa nggih ngelatih napa? Tauhid. Setan itu kepinginnya wong itu gak berpikir. Sehingga terjadilah teori tabi'iyah. Tabi'iyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah, eling-eling. Rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagongan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya ono paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah loh ketemu orang ateisme. Tanya saya gini, "Pak Baha, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa. Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan?" Terus saya bilang gini, "Betul Anda ingin iman?" "Ya," kata. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah tenan, memang ini serius ya ngaji. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah, Allah ma'rifat. Caranya adalah bin nadhori sahih, dengan pikiran sing sehat. "Kamu betul ingin iman?" "Iya, Bapak." Terus tak tanya. "Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali?" "Oh, seneng yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya." "Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab?" "Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya." Lah, sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah. Alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh kholik. Paham ya? Alam ini sudah akibat, musabab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat kodim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib apa atau wujud superior atau wujud super kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab, yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak pernah menerangkan gitu, Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman, tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih belum maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah, Islam yang mengatakan itu, coba sama cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum. Rabbakum itu siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat, saya kata Allah, nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah, kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu dinamai. Tapi kelirunya kiai-kiai, kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus, alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabbibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Ojo langsung Allah, nah langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa?